binti Mu'idatul Hasanah ingkang kula sunaken berkah saking panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Ki Abdul Malik Zain pengasuh Ponpes Az-Zaidin wa Ziyadah Rondong Bruno Purjo dumateng panjenenganipun wedal ingkang sae katur sumangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sesewetan giat ning sing seseh kulon menika napa dereng manwetan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonyolan ditonjol langsung keras. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa idza quri'al qur'anu fastami'u Qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza khatamal abdul qur'an sallat alaihi sittuna alfi malakin amma ba'du. Julasul kurama wal afadil poro bapak alim poro bapak kiai al-akhos wonten parsanipun al-mukarram simbah kiai Baikuni al-mukarram ahina filah bapak kiai Ngudul Juman ahina filah bapak kiai Ulinuha al-mukarram bapak kiai Selamat Yasid al-mukarram bapak kiai Muhtasar Alwi
Ahina filah Bapak Kiai Rojab sedaya sangat anggenipun kita cadhong barokah saduanipun ugi kang tansah kita mulyakaken. Al akhos wonten parsanipun ahina filah Bapak Kiai Muhdi dalas sedaya jamangahipun dalas sedaya panitianipun ingkang tansah kita mulyakaken ugi hadirin awal hadirat sedaya ahli pengawasan. Wa insyaallah kula panjenengan rawuhipun saking dalem dumugi menika panggenan satu langkah menika dipun ngapura dosanipun ingkang sampun kliwat. Mangke konduripun kula panjenengan sedaya satu langkah insyaallah dipun ngapura dosanipun dosa ingkang dereng dilakoni. Amin Allahumma amin. Sesepuh dalas sedaya kasepuhan utaminipun kasepuhan saking tokoh masyarakat, kasepuhan saking perangkat desa, boten ketinggalan dumateng sedaya kanca-kanca bangsa. Insyaallah menika piyambakipun nek ana pengajian bagianipun dipe ning insyaallah benjang sareng-sareng kalih para ulama melebet swarganipun Allah menika langkung cepet. Amin Allahumma amin. Boten kesupe dumateng penghuni calon-calon penghuni surga. Nggih menika kala nembe putra-putra kula panjenengan sedaya ingkang nembe hotmil Quran saha hotmil kutub. Fa insyaallah menika walinipun dipun ngapura dosanipun maring Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Boten ketinggalan malih menika dumateng grup rebana asmanipun Al-Muqtadi yang meriahkan suasana ugi kang tansah kita banggaken. Ning kula nek ana rebana perlu tak jajal sik. Makanya ora pas tolong Kiai Muhdi jatai rebana dembohna kiyaine. Ya Rabbina wir qalbana binuring Qur'anin jalan. Ya Rabbina wir qalbana binuring
rada gerok tak muncul riyen Bu. Sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Ya jak manteng yo. Yo, buka manteng ya sengaja ngene. Enak tenang. Alhamdulillah. Kang sing muni panitia alhamdulillah pajeng nambah maning nih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saderengipun kita terasakan atur monggo sareng-sareng ngekroraken puji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang alhamdulillah rawuh kula panjenengan sedaya wonten ing mriki niat silaturahim. Nomor kaping kalihipun niat sareng-sareng hormat Al-Qur'an ingkang kula nembetipun hatami. Fa insyaallah kula panjenengan sedaya numpang hataman Qur'an rawuh teng mriki kabeh dosane di ngapura dening Gusti. Amin Allahumma amin. Karena kanjeng Nabi ngendika idza khatamal ngabdul Qur'an jikala ana kawulane Allah menika ngatamake Al-Qur'an. Mbuh hataman nang pondok, mbuh hataman teng musala, mbuh hataman nang jero omah. Salat ngalaihi situna alfi malakin. Salat nyuwunke ngapura ngalahi ngatasi wong sing deres Al-Qur'an kanthi apal sapa situna alfi malakin suwidak ewu malaikat. Lah niki suwidak ewu malaikat nyuwunake ngapura lare niki lare belum punya dosa. Niki ngapura sinten niki khususipun ngapura sing mulang kalian ngapura wali-walinipun. Niki malaikat swidak ewe ginturah niki nyuwunake ngapura kula sampeyan sing hormat. Amin Allahumma amin. Niki megayutan kalian Al-Qur'an. Ning kula nate pengajian yo niku teng Pitoro. Niki pengajian teng Pitoro niki hotmil Quran. Niki kiai ini langsung nemoni kula Pak Kiai. Bapak kene kiai teng Pitoro karo jarane kin unggul jarane Pak Kiai. Lah kula ya Allah ana kiai karo jarane iki unggul jarane. Kula takon lha niki kepripun Pak Kiai nek daerah teng Pitoro anake padha khatam Al-Qur'an. Niki nek nyewa jaran 7 juta digawa mawon, 3 juta digawa mawon ning sarung siji karo kiai ini ora. Mulane niku muni jaran karo kiai niki unggul jarane. Wis muga-muga mangke wali-wali sing nembe hataman padha rembugan. Niki urunan padha nukoke sarung botol terbang. Sarung ngoten-ngoten niki mung 150. Niki yo kecil. Mangke wali murid padha rembugan, padha urunan nggo tuku sarung botol terbang dinehnaki ya. Amin Allahumma amin. Sedialing nak kaya kono ra ngubis bapak kejaran maneh. Lah niki magayutan kalian masalah khatmil Quran wal kutub. Niki Kanjeng Nabi menika ngandikaaken man lahu waladun alladzi yaqra'ul Quran fahuwa sangidun fi kubri. Ngandikane Kanjeng Nabi sapa wonge sebagai wali utawa wong tuwa duwe anak kok anake iso maca Al-Qur'an fahuwa sangidun fi kubri niki tandha-tandhane wong tuane arep mulya nang kuburan. Lah dimulyakna kaya kene to kok nasarung bakal terbang ora kuat. Sapa wong sing duwe anak niki kok anak iso maca Al-Qur'an niki fahuwa sangidun fi kubri niki tanda-tandane wong ajeng mulya nang kuburan. Merkane lumayan-lumayane menungso duwe anak kok anake iso maca Al-Qur'an ora ketan angger jemuah bismillahirrahmanirrahim. Yasin wa ilaihi turqudi. Lumayan.
Jajal kula sampeyan anake kok ora iso maca Al-Qur'an. Niki malam Jumat ngiring napa? Niki nate kula pengajian teng Kepil wonten ing Cawangan niki ana cah nom-nom cekelane gitar kalih mandhotin. Rambute sing siji mencongoh ijo. Rambute sing siji mencongoh abang. Rambute sing siji mencongoh kuning. Niki nyekel gitar niki lagu kula saking cocoke kula medun rokok kemawon tak tinggalke tak rungokke nek nyanyianipun menika sederhana. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Mesti sampai butuhnya ngatir ngono. Alayo. Lah niki wonten ing Cawangan merkase nyekel gitar rambutnya mencongo ijo, mencongo kuning, mencongo abang. Niki repe ora Allahumma sholli ala Muhammad kados neme boten. Malah ling rep ngoten. Wong tuwa dipateni wae. Men cepet anyar Android. Wong tuwa dipateni wae men enggal anyar Hondane sarep. Apa artinya malam minggu narmoni monggo bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, nongkrong di pinggir jalan. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing terakhir selamat tuh buntute nembe nang tengah-tengah ngatir buntute sing nabuk. Sapa wong beja-bejane manungsa dawuhipun Kanjeng Nabi nek kula sampean kon duwe anak-anake wis iso maca Al-Qur'an niki kula sampean jaminan saka ngarsane Allah nang alam kubur kula sampean bejo. Nek dawuhipun Nabi malih menika man lahu waladun alladzi la yaqra'ul Qur'an fa huwa syaqiyun fi qabri. Sapa wong sing duwe anak kok anake ra iso maca Al-Qur'an niki kula sampeyan nang alam kuburan calon celaka. Nang kuburan calon celaka. Niki ngati-ati. Ana wong kali wungu kok anake ra iso maca Al-Qur'an. Ngesuk ora usah disolati percuma. Tasiyah nang ngelahi 2000 wae jadi 5000. Lorone ana suguhan dipangan wis suguhane ala ra usah solati. Mergane janjine Nabi sapa wonge sing punya anak kok anake ra iso maca Al-Qur'an niki wong tuane calon celaka nang alam
mboten sing duwe anak ana iso maca Al-Qur'an. Ya saya ngomong nalang tekan wong isin. Wonge beli nang dalan ngadang kula. Kula larati Pak Yenjak jenenge kok tambahan kelope mawon. Allahumma niki megayutan kalian Al-Qur'an menunjukkan nuduhake nek kula sampeyan anake kok iso maca Al-Qur'an niki wis jaminan saka Gusti Allah kula sampeyan nang alam kubur enak lan kepenak. Nomor kaping kalihipun niki Gusti Allah calon menghadiahi kanggo wong sing ngopeni anak. Merkane anak niki ana 3, yang setunggal menika sabik, yang kaping kalih menika multahik, yang nomor sekawan menika adalah hamik. Wong duwe anak niki calone jumlahe 3. Sing angkat wong tuane senajan wong tuane ming salat 5 waktu karo ming puasa Ramadan tok. Niki jaminanipun menika swarga asal niki yang pertama anakipun menika sabik. Manane sabik menika anake luwih pinter daripada wong tuane, anake luwih apik ngibadahi daripada wong tuane, anake menika akhlake luwih apik daripada wong tuane. Ini namanya sabik, anak sing kelancangi apike karo wong tuwa. Di kapan kula panjenengan niki duwe anak kok anakipun menika sabik, manane sabik ngilmune ya sak dhuwure wong tuane, ngibadahi khusuke sak dhuwure wong tuane, akhlake niki apike ngungkuli wong tuane, niki wong tuane cukup salat 5 waktu ra usah sunat-sunat, puasa ming Ramadan mawon ra usah puasa sunat. Niki wong tua sing kaya kene dijamin dihadiahi Allah niki langsung swarga bi ghairi hisab, mlebu swarga sing tanpa landratan. Amin Allahumma amin. Ning niki sing kados niki langka sanget. Kula mawon boten maksudipun ngitung-ngitung teng ati, ning wali-wali ngitung teng ati. Saka Bruno menika termasuk kiai niki sedo putrane dokul sak ngisore. Munggah maning tekan Kaliwungu menika wong tuane sedo putrane sak ngisore. Nganti tekan nggih menika Kalongan wong tuane sedo putrane sak ngisore. Nganti ngalor malih tekan Gumbel menika wong tuane sedo niki anake sak ngisore. Niki kula ndelok sing anak sabik dalam arti anak ngungkuli wong tuwa niki sangat angel, sangat jarang. Solusinipun kula panjenengan kepengin anakipun kok dadi anak yang sabik niki aja ditinggalake. Kula sampeyan nek badhe salat niki maca Fatihah ping 11 niki dihadiahi kanggo anak-anake kula sampeyan. Niki nek kepengin anake luwih sugih daripada jenengan, anake kepengin apik daripada jenengan, anake akhlake luwih apik daripada jenengan, ngibadahi lebih khusyuk, niki carane wong tuwa badhe salat maca Fatihah kaping 11. Ditujukake ya Allah Gusti ganjaranipun Fatihah nggo anak. Muga-muga anak kula dadi wong sing mulya dunyane, mulya akhirate. Selamat dunya, selamat akhirate. Bejo dunya, bejo akhirate. Ning mbok kaya maca Fatihah ping pinten yo nggo anak. Ujung tahu. Ora gerana kabingaya tok dipatihahi ping 3 dina tok. Lah niki Gusti Allah calon paring rezeki ini menika hadiah. Sapa wonge sing anake luwih pinter daripada wong tuane, luwih khusyuk apik ngibadahi daripada wong tuane, luwih enak kepenak daripada wong tuane, menika wong tuane dihadiahi Allah menika swarga tanpa dihisab. Kula sampeyan mlebu swarga ora dilandrat. Amin Allahumma amin. Muga-muga Pak Tawilun bunyainipun ngesuk mlebu swarga tanpa dilandrat. Amin Allahumma
Amin. Ning gawe kaya kene saking angelipun. Niki mau kula sendelitik sekambruno ngalor niki anake luwih goblok kabeh. Sakambruna tak hitung munggah tekan sepedhak niki anake ya luwih goblok kabeh daripada wong tuane. Lajeng menika munggah malih menika brondong lor tekan sriken watu dhuwur. Wong tuane sedo anake ya luwih goblok kabeh. Wis angel ngger kados niki. Mergane cah saiki wis nek kadung wis goblok, cekelane wis HP. Niki karo mlaku-mlaku. Bila kau bertemu aku begini, berlumpur tumpul dan keringat membasah bumi, di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Oh tiara pedihnya, dapatkah kau merasakan? Oh tiara pedihnya, dapatkah engkau merasakannya? Sing ngomong sareng. Bila kau bertemu aku begini, berlumpur dan keringat membasah bumi, di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Oh tiara pedihnya, dapatkah kau merasakan? Oh tiara pedihnya, dapatkah engkau merasakannya? Mulai mandi kau. Niki sing sopo-sopo pokoknya nggak perlu nembang jenengan unik-unik senajan ora paham. Insyaallah jenengan derek unik-unik sareng kula dadi sebab menika di ngapura dosane. Amin Allahumma amin. Salah maksud serap apa Mas? Yen nembang milu unik-unik ngoten mawon. Niki rada gerok tak ngunjuk riyen. Kae sing lambi rok ijo ngubiar temen sih menawa. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama wong-wong sing oleh hadiah saka Gusti Allah niki ngemben mlebu swarga ora menangi landratan. Niki wong-wong sing duwe anak kok anake niki akhlake, ngibadahi, ngilmune enak kepenake, ngungkuli wong tuwa. Syaratnya kalau panyasya gawe anak-anak sing kaya kene aja ditinggalake nek badhe salat maca Fatihah ping 11 niki aja. Badhe maca Fatihah ping 11 ya Allah Gusti, muga-muga anak kula ya Allah kabeh Gusti paring ana makmur donya akhirat, selamat donya akhirat, bejo donya akhirat. Sing marake celaka kula sampeyan menika anake wis omah-omah marisi bendra ya ora. Ndongakake badhe salat ya mboten. Niki kula sampeyan rombongane wong sing celaka. Anake kok ngalamun ya Allah Gusti Pak. Rekanane wis lemes. Tenagane ya lemes. Anake omah malah dibeke apa-apa ya Pak. Pamane sing kaya kaya ta. Wes. Siapa sih kayak gini kan dipamer-pamer ya.
Ngono terus rek kabeh. Oh wis lah. Nomor loronipun menika multahik. Niki wong sing dihadiahi maring Gusti Allah mlebu swarga tanpa landratan. Sing pertama niki anake ngungkuli wong tuane nang akhlak nang kaapikane. Lorone menika multahik, maknane multahik niki anak igin kaya wong tuwa. Ngibadahi ya igin kaya wong tuwane. Wong tuane salat duha ya anake gelem salat. Ning wong semene kae sing duha kurming wong siji. Mulane kono kenang sumbang dari anak ruwik sampean. Kon duha ora gelem. Waduh sing jebol sampean. Niki karo pengajian kaya kene nggih sareng-sareng salat duha. Pada duha ning ora tau gelem nglakoni duha. Nomor loro niki multahik di kapan ana wong niki duwe anak kok anake kaya wong tuane, ngibadahi jamangahe sunate kin kaya wong tuane kin ajeg. Ngelmune mawon nggih menika 12 13 maknane kin serontut karo wong tuane. Niki nek kapan duwe anak, duwe turunan kok multahik, ingin padha karo wong tuane, niki wong tuane juga dihadiahi maring Gusti Allah calon mlebu swarga ora dilandrak. Ning sing anake gin padha karo wong tu. Mbuh niki nek kiai Modi kayane mulai sak dhuwure. Semoga-moga mawon ngangkat derajate Mbak Kyai Tawilun, Ibu Nyai Tawilun, amin Allahumma. Mergane kula duwe sedulur paling jengkel kene iki Mbah Tawilun. Ali jengkel wong jenenge Tawilun kan Dret. Wong Tawilun nggih maknane dhuwur. Semoga-moga dijembarke kubure, di ngapura dosane, berkah khatmil Quran, amin Allahumma amin. Lah niki jikalau kula panyasa kok duwe anak iki multahik, manane anak iki padha karo dhewek mbuh ibadah, mbuh ilmune, mbuh akhlake. Niki kula sampeyan iki nolih hadiah saka Gusti Allah, niki calon mlebu swarga ora dilandrak. Ning akeh-akeh sakniki mboten ngatos cara lagunipun mawon. Di depan orang tuamu kau malukan diriku, kau bandingkan aku dengan dirinya, kau hina diriku, kau sebut tentang harta. Aku memang orang yang tak berpunya. Jikalau kau memang tak lagi cinta, aku kan pergi walau terluka. Jikalau kau memang tak lagi cinta, aku kan pergi walau terluka. Ya Rasulullah salam Allahi salamun alaih, ya Rafi asari wa daraji, an fataya jiratal alamin, ya uhai al-judi wal karami, an fataya jiratal alamin, ya uhai al-judi wal karami, an fataya jiratal alamin, ya uhai al-judi wal karami. Sudahlah berakhir sampai di sini, cinta yang aku bina kini telah layu di dalam hati. Terlalu jauh antara kita, kita sudah cukup sampai di sini. Di depan orang tuamu kau malukan diriku,
mani kan ya Allah. Wanita mungkin seragamannya ya mana yang suaranya ya Allah jauh sekali-kali dia ini sering tak aturake men suarane apik sampean koloro rong-rong jumlahe 7 ambene segurung dahar duntang siji urip-uripan kejalan ke jarak petong dina niki tenggorokane brodol ya gue orang-orang niki gue nyehake suara menapi nomor lorone wong-wong sing duwe anak menika tesih multahik manane multahik iki cocok karo wong tuane ale sregep silaturahim ale gelem mulang ale gelem ngibadahipun niki kaya wong tuane mbok iku petani mbok iku kiai anake kok iki padha karo wong tuane niki wong tuane ngemben dihadiahi Allah mlebu swarga ora dilandrat. Amin Allahumma amin. Sing nomor terakhir nikah dalah menika termasuk hamik. Manane hamik menika anak kula sampeyan sak ngisore kula sampeyan ada. Wong tuane ahli salat ahli jamaah anake ra tau salat. Wong tuane menika ahli gawe apik putrane ra tau gawe apik. Malah kadang kala anake mempercemarkan nama baik. Niki wong sing kaya kene walaupun ngibadahi wis oke ngemben nang latar swarga arep mlebu swarga ra sida dilarak mlebu neraka. Innalillahi wa inna ilaihi di kapan kula sampean kon duwe turunan anak wong tuane salat anake ora salat wong tuane ahli jamaah anake ora gak pernah wong tuane ahli pengajian anake babar blas ora gelem malah kon ngaji lah kon durus ngorpeni benok nang krungu kiai blondong krungu cetok niki wong sing kaya kene duwe anak kok termasuk hamik niki kula sampeyan maknane hamik komprong cara bahasane sowong Solo sampeyan kon duwe anak-anake kok sowong akhlake nang isore kula sampeyan kabeh kula sampeyan kabeh walaupun ngamali segudang walaupun ahli tahajud walaupun ahli toreko ngemben kula sampeyan nang pelataran swarga keri mlebu bleng niki ditarik malaikat Ridwan diuntalake ditena niku malaikat Malik. Oh berarti kayak Ki Brondong ya iya kula normalane ngemben calone penjaga neraka yo wong kali wong sing kaya-kayane tak laraki kabeh kok mangas kaya kene mlebu swarga barang. Dadi hati-hati kula panjenengan sedaya niki kok duwe anak niki termasuk hamik. Manane hamik komprong. Bahasane Jawa duwe anak kok sowong. Manane sowong wong tuane salat anake ora tau salat. Wong tuane ahli gawe keapikan niki anake ra tau gawe keapikan. Wong tuane niki cok ngapiki tangga-tangga malah anake mirangke nang tangga. Wong sing kaya kene wong tuane sing melahirkan niki ngesuk arep mlebu swarga woro. Na'udzubillahi min sing ngomong kaya kene kayane peteng donyane. Ning insyaallah nek wong kali wungu setidak-tidaknya insyaallah putra-putrane multahik maknane kaya wong tuwane. Insyaallah kula sampeyan iki jaminan mlebu swarga menika ora dilandrat. Amin Allahumma amin. Saniki megayutan kalian Al-Qur'an. Jadi kalau sampai dipanggil Allah menika ngaji ngurmat hotmil Quran. Kalau sampai niki ora cukup, kalau sampai ning rawuh tok. Niki kalau sampai niki kon ngangge iktibar, nggo gawe percontohan nang ati. Oh ya yo cah cilik pada hatam Al-Qur'an. Wong tua-tua niki sing iso maca Al-Qur'an niki nang omah kon deres Al-Qur'an.
Sing mripate wis rapati weruh atau maca Al-Qur'an biyen wong tuane ora peduli ra iso maca Al-Qur'an cukup. Sampeyan badhe maghrib kali badhe subuh niki maca kulhu kaping 11. Sapa wong ora deres Qur'an mergane ra weruh. Sapa wong ora deres Al-Qur'an mergane ra iso. Ning sampeyan menika badhe salat maghrib, badhe salat subuh ngendikane Kanjeng Nabi, kok gelem deres ana maca kulhu ping 11 ping 11. Kalau sampeyan saben dina oleh ganjaran kaya ngatamke Al-Qur'an. Niki sing kula sampeyan niki kon hormat Al-Qur'an niki kon membangun kon ngelingake sing iso deres Al-Qur'an kon mulai deres Al-Qur'an. Ning ale deres Al-Qur'an aja licik kaya kali wong kali wungu. Deres Al-Qur'an malah nih dipilih surat-surat sing kelenyis-kelenyis tok. Pokok Yasin terus selawase ngorep. Angger duit aki loko karo paling pol wakingah terus. Niki deres Al-Qur'an sing paling apik saka juz awal sampeyan mampune rong rokok dileti. Ngesuk munggah maning. Niki kapan wis hatam sampeyan oleh hadiah saka Gusti Allah. Gusti Allah nurunke 60.000 malaikat. Niki sing hataman nang jero omah maupun hataman sing teng musala maupun hataman sing dipamerke nang panggung niki Allah ngrawuhke 60.000 malaikat. Terus niki khasiat Al-Qur'an itu bagaimana? Khasiatipun Al-Qur'an kados kala wau menika didongeni oleh Kiai Muhdi. Allahumma ij'alil Qur'ana lana fid dunya qarina. Ya Allah Gusti jadikan Al-Qur'an teman saya di dunia maknanipun kula sampeyan muga-muga iso deres Al-Qur'an terus. Serokok ya monggo, rong rokok ya monggo, 10 ayat ya monggo sing ora oleh ayat-ayatan. Ayat-ayatan kayak wong bukan berita ayat-ayatan wis deres yayu lah nyong deres Al-Qur'an wis 2 ayat 3 ayat ngasih ayat-ayatan lah tak baca. Niki karepipun Al-Qur'an menika diwaca sampeyan pase ora pase bukan urusane sampeyan. Nggih kula niki wonten kiai masjid maunipun sing musala niki dilalah like kula Mbah Kiai Abu Khairi. Niki Mbah Kiai Abu Khairi dilalah ngger maca karo wong tuwa niki alif dawa ya ora dawa. Asin diwaca sin gedhi. Wong sin cilik kudu diminas dipis. Ngoten niki ngasin celepor-celepor kaya coklokan suwek. Niki aripun kiai masjid menika ngelek-elek iki tak temoni ngapura. Nek ana wong maca Al-Qur'an dawa cendreke ora pas, mergane kebodohan niki hukume sah. Mergane biyen wis ngaji. Kiyaine biyen yo fasih. Ning krana akale kurang, kecerdasane kurang, menika kadangkala mulang murid 10 ana sing fasih, ana sing boten fasih, niki kabeh hukume wis sah ditampa Gusti. Jadi nek ana musala kene musala mriko kok elek-elek kan alumni aja ngaji kana. Kanake ora fasih. Wis sing ora fasih sing ngomongke sing calon ora ditampa Gusti Allah. Wong kula niku duwe murid niki ratusan. Niki tak rungokke cara deres Al-Qur'an nggih beda-beda. Ada sing kaya kiyaine subhanallah onten. Onten sing fasih ngungkuli kiyaine ya onten. Ngasih tak seneni niku onten sing termasuk santri deres Al-Qur'an angger maca tak niki ngerem kaya bis. Ngono lho. Napa an alaihim barin wana calin apa. Baik ger maca tak ngoten niku. Niki ra dadi mananipun kalau sampeyan ra usah wedi. Fase karo ora fase nek wis ngaji hukume wis fase kabeh nang ngarsane Gusti. Mergane gurune sampeyan biyen fase. Krana sampeyan akale kadang-kadang kurang cerdas,
penampane saka guru ora paseh ning hukume wis direken fasih. Lajeng menika Al-Qur'an dipun ngendikaken Allah majngalil Qur'an lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa. Sapa wong sing wis ajeng deres-deres Al-Qur'an wa fil qabri munisa ing dalam kuburan iki pengaring-pengaring maksude gawe kepenak. Mananipun wong-wong sing ahli ajeng deres Al-Qur'an ngemben ora bakal ditakoni mungkar nakir. Monggo sareng-sareng andalane napa? Ngamali wis ora pati ya. Sunat ya ora pati apa maning sunat wong salat jamaah ya ora. Dadi nek ana wong salat wajib kok nang jero omah muni sunate kok njabat ya dilakoni pret. Wong kula sing wis kiai ngerali salat nang omah iki kok njabat ya ora tak lakoni. Salate ngoten-ngoten iki wis kiai niku apa maning wong kali wungu. Jadi buang tadi kayak titiran katanya niki wong sing gelem salate kok beli abadian niki nek salate jamaah ya wis longkong. Wong-wong sing iso maca Al-Qur'an monggo sareng-sareng niki Al-Qur'an diteres. Jaminanipun menika wafil qabri munisa. Wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an ing dalam kuburan iki Al-Qur'an dadi pengaring-aring. Mananipun nek ana takonan malaikat mungkar nangkir sing jawab Al-Qur'an akhire mungkar nangkir ora nakoni wong-wong sing nang alam donya menika ajeng deres Al-Qur'an. Karena kados kula ngemben rencanana jengencen kalih mungkar nangkir. Jadi nek kula mati mungkar nangkir ya Abdul Malik kowe mandrop buka sama pengenalan sampai durung tau pacaran rasa takon-takon Gusti Allah dalam makanya tak uneni ngoten mangke malaikate izin kalau rencanane ngemben nang alam kubur angger malaikate mandrop buka kalau langsung tak beciciri ngoten. Takon maning waman nabi ka sapa nabimu tak seneni maning ora duwe bojo ki rasa takon-takon malaikat bojo nuk takon-takon karo kiai yang malaikat kaya nikon-nikonan ae jadi wala sahwata lahum jadi malaikat ora dhewe sahwat lahum kate malaikat kaya wong sepuh niku. Ini sama kuah anak wong wadon gudang aja sekarang. Manalah ku tahu engkau suka di mata tak ada jejak cinta bagaikan terik mentari hujan datang tiba-tiba keputusanmu menaiki dia aku kecewa pertunanganmu hancurkan mimpiku aku tak menyangka akhirnya kau pilih dia lama aku pendam cinta ini engkau yang tak pernah peduli bukanlah maksud hati maaf cintamu tak ku sadari kini tiada harapan lagi tolong matikan aku sendiri bukanlah maksud hati jodoh hanya Tuhan yang tahu pasti. Ini sebab gerhana cinta. Sembunyi di hati yang mana. Terlambat mengatakan cinta.
pertunanganmu, hancurkan mimpiku. Aku tak menyangka akhirnya kau pilih dia. Mama, aku pendam cinta ini. Engkau yang tak pernah peduli. Bukanlah maksud hati. Maaf, cintamu tak ku sadari. Kini tiada harapan lagi. Tolong matikan aku sendiri. Janganlah patah hati. Jodoh hanya Tuhan yang tahu pasti. Kesen buri, kayaknya kiai ini lagunya cinta berarti kaki percintaan kayak Boten yu. kalau niki duwe murid wadon jumlahe 100 selawean. Kula conjego kali bojo kula jo. Yang wis ngopeni santri wadon 100 selawe mbok yahan yang dite siji jawabe bojo kula lah Pak. Pokoke nggon kata ketok. Jadi kalau lagu cinta ki ora wani ngono-ngono mergane tantangane bojone kula. Nek kula bojo maning nganune arep di sing tak takon nang karo kali wungu nek wong dikethoki semi kaya besian apa ora gitu loh. Maksudnya nek dikethok semi kula jeneka. Sama ngerti kok semi loro gitu loh. Siji nggo bojone tua, siji nggo bojo enom. Dene nek toko loro disempaki projo nganak, projo soalnya kula niku lagu wonten sing kamake pada curiga. Ya ini kan lagune cinta terus kae. Mesti menawi aman mergane kula lewat diarep ditugel. Pokoke lah. Aleng. Nomor siji wong sing ahli gelem deres Al-Qur'an wa fil qabri munisa nang alam kubur ora bakal ditakoni mungkar. Napa malih disiksa nika ora bakal disiksa. Marganipun Al-Qur'an iki dadi pengaring-aring, dadi keamanan nyelametake kula sampeyan sing saben dina deres Al-Qur'an. Wa fil qiyamati safinga wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an ngombe nang dina kiamat oleh safangat. Margane kula sampeyan diculke nang praja mawon ora ana balane gelem kesasar apa maning wong sing alam donya rung tau pelesir maring akhirat kula ngomben sampeyan nang akhirat kesasar kecuali wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an insyaallah ditonton Al-Qur'an. Niki bagi wong-wong sing ajeng deres Al-Qur'an niki nang dina kiamat aman. Niki ngemben langsung ditonton-tonton. Medek-medek nambe salaman apa begitu. Wong tolong karena wong medek-medek ayam merasane nambe. Kayak sing merok nakana berarti kayak amplopan ra doyan amplop yu. Mawar ngenana wali murid ngenaya amplop. Kula mangkat wali murid tok mabe di amplope tak buang ber. Ya oh. Nek buang kabeh bojone premot. Wong bojo kangen banget yu. Salah sepisan wae dendam petung bengi. Yang modele wong wadon. Ming salah omong sepisan wong wadon nali ngecen petung bengi. Bengi dicedhaki wis mongkur wonten jenteng. Dimek bokongi malah sikute sing jebluk. Wong lanang disekot wong wadon saapa-apane mati kabeh. Sing guyan-guyu cok nyuduhi bojone kan. Melas. Wong kala tau yu
wis papan-papan ket sore bojo kula sing adus tak guduke wedang krana ada harapan. Sore-sore tas-tas tas-tasi kula akhirnya mari warung luru irek. Mbak sambil ki wis mapan wong wadon mapan turusit jenteng ngoten iki. Tak mek dokoke malah nyodok njejal. Ayo. Langsung Allah. Allah. Wis kaya kuwi kaya kuwi. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, jernihkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada emas ora sih Mas ya Allah. Wani-wani bisa maning ora elas medhut. Barang niki. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, jernihkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu.
fil kiamati safinga wong-wong sing ahli nang donya gelem maca Al-Qur'an ngemben nang dina kiamat nika ora bingung langsung ditonton Al-Qur'an menuju swargane Gusti Allah. Pun monggo sareng-sareng sing iki iso maca Al-Qur'an iki Al-Qur'an diwaca mampune seroko ya monggo dua roko monggo syukur-syukur sejus setengah jus niki men ngemben nang akhirat ora bingung. Napa malih nang Purworejo yu kawula dicolake temekan niki nanggon Mina. Niki ketinggalan batire mawon gedadapan bingung keluru bis saking ribuan bis bingung. Apa maning ngemben nang akhirat. Sing ora iso deres Al-Qur'an monggo sareng-sareng badhe maghrib. Kali badhe subuh maca kulhu kaping men saben dina direken ngatamke Al-Qur'an. Wa ngala sirati nura ngemben wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an nawat siratal mustaqim. Menika ora bisa weruh wat siratal mustaqim wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an. Merkane nawat siratal mustaqim niki ambane ngungkuli desa. Lah jare kiai-kiai yang genang selapanan padha ngomongake jare wajratal mustaqim. Rambut siji diporo pitu sampean jawab pret. Niki ngoten. Ana wong ngaji kiai nang selapanan ngomong nawat siratal mustaqim rambut siji jare diporo niku dijawab pret. Ngoten. Meden-meden iki segeleme. Lagi wong kali wong kon mawat pring petung wae sing dalam mengana pada gegulung kabeh napa malih rambut siji dipara niki memang wonten ing Bukhari dipun dawake wa siratal mustaqim rambut siji dipara pitu ning khusus kanggo wong kafir. Nek wong Islam ana sing ambane sebruk. Nek wong Islam ana sing ambane ming 5 pring ditaleni nang tengah menika mentul-mentul. Ana maning sing nang siratal mustaqim niki ming pring siji rada cilik selengan. Niki biyen wong nalika nang alam donya angger maculi gelem aprasi watese tangga. Ora tekan mlebu swarga bae nggak wong sing alim keloncok. Yang ibadah itu alang ibadah kaya apa? Wong ben wong siratal mustaqim ukur kaya pring siji. Apa maning rambut wong pring siji we gegulung. Niki ana kiai nerangke wong siratal mustaqim rambut siji dipara pitu sampean jawab sareng-sareng koprek. Mergane sing ngoten niki khusus kanggo wong kafir. Nek bahasane kula kemben brugi selapangan ambane. Dadah wong ngene. Ana salat ora gelem jamaah prek. Deres Al-Qur'an ora gelem koprek. Niki wong-wong sing ahli gelem deres Al-Qur'an wa ala sirati nura nang wa siratal mustaqim kaya cahaya wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an niki ngemben nang swarga niki wong-wong sing wis tau ketemu nang alam donya niki ngemben ketemu kabeh nang swarga. Jadi kalau bisa ngomongan karo wong-wong kali wungu. Rika biyen nganane prikale masyarakat tak nyorat tenggonya cantik kakek seneng nyatur. Apa lagi napa nang pengajian kuwi nyatur. Ora tanggane nganggo bilang kae. Bilange mono ning utange rada dipikirna kae. Yang dilalah sing digelang ya tunggal masang. Dene nganggo gelang salaman karo kadang sugeng ya iki. Yang dilalah sing digelang ya pamer ngoten. Kowe kene iki dime nganggo kalung wong musim-musim udan, dume kancane akeh nyang silmuk rasane. Apa iki digedhe-gedhe nang ngene. Ane silmuk nyang. Jene pamer ka. Akhire sing ora sabar sing ngaji nang burine glendrengi.
Alah kalunge gedire ke utange ora dipikirake. Ngesuk wong sing nganggo kesenengan dhewek iso, utange ora dipikirake, nang siratal mustaqim niki mentul-mentul. Mulane kula nate capean karo santri ibadah capean. Tak rungokke wae santri capeane werna-werna. Kula jengkel, kula medhep teng kamar santri rungokna nyong arep capean. Apa kowe sing ijo dawa, ontel-ontel kontrole nang tengah? Ngoten kula. Santri pada bingung ngoten. Jebul-jebul ana wong mekul pring. Kan ijo dawa ontel kontrole nang tengah gitu. Yang kiai rapat kalah bakar cangkriman karo santri. Kang wong wadon-wadon sing karo ngono-ngono karo rada sengit anu wis ora ndek bojo mesti. Nek sing dhewe bojo kan rada senyum. Niki wong-wong sing nalika nang alam donya ahli deres Al-Qur'an wa ala sirati nura ngemben omong-omongan nang binang swarga rika ngempiyale mawa siratal mustaqim yang ora weruh ngerti-ngerti yang wis mencolot nang swarga kancane takon lho lha rika ora weruh siratal mustaqim tekan swarga iya mergane nyong nang alam donya ajeng deres Al-Qur'an. Niku wong-wong sing ora weruh siratal mustaqim siji wong sing ahli deres Al-Qur'an, lorone wong-wong sing ahli salat berjamaah. Wis ora jamaah wong kali wong wis ora deres Al-Qur'an ngomben nang siratal mustaqim niki adalah wote munggul sampeyan kon. Kula weruh deis kono. Kalau uga sorry jamaah wis ora nganti kiai ini mugi kaya kiai paling sugih dhewek nang Kaliwungu mergane kiai borongan adan dhewek qomat dhewek pujian dhewek ngasih kiai ini mugi ale pujian jengkel apa sira ra kuwatir met krambil kesasar cengkir ngati-ati senening basukir guyu dewek kaya wong kontir ngati-ati senening basukir guyu dewek kaya wong kontir Allahumma sholli ngerti nang swargane Allah nek ora salat jamaah ajek deres Al-Qur'an. Dawuhipun satrasipun wa minan nari sitrau wa hijaba. Wa minan nari seandainya
seandainya wong-wong sing alike deres Al-Qur'an kok jegur neraka, Al-Qur'ane sitron dadi aling-aling wahijaban lan dadi tameng. Mananipun wong sing alike deres Al-Qur'an ajet seandainya wajib mlebu neraka, ngemben nang neraka ora panas. Nang neraka ora panas kipas-kipas ngono lho. Mergane kula nate sing ditakoni wong sing paling disenengi napa Pak Kiai nek nang swarga. Kula siji niki wong 73 kerubung kula, lorone kula nggih menika neraka. Nek jawabipun tapi nek nang swarga lan ana repot lan maring neraka sit nek ngempakna rep. Nek ngempakna neraka. Mergane napa niki kula niki termasuk neraka terus wong-wong sing ahli neraka niki panjang umur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Mergane napa di kapan ana wong neraka kok mati disalahi ret niki urip maning. Amin. Aja nyeneni nek bojone neraka. Wong kali ngomong berbojone ngerokok wis umbreng wae. Wong lanang niki nek ahli ngerokok panjang. Mergane kapan mati disalahi ret urip maning. Cocok. Makro kok oke. Ngaji kali kula niki wong lanang-lanang cocok. Wong sampe kok bojone nang rumit. Aduh. Wa minan nari sitra wa hijaba wong-wong sing ahli deres Al-Qur'an kon dilalah gejata wajib mlebu neraka. Trono Al-Qur'an dadi sitron aling-aling, wa hijaban lan dadi tameng. Kula sampeyan senajan mlebu neraka ora panas. Yang mlebu neraka ora panas ya luweh-luweh. Asal nang donya ajeng deres Al-Qur'an. Kula sampeyan monggo lah Al-Qur'an. Wis api teres seroko monggo wis alhamdulillah saben sedina seroko. Lajeng yang terakhir menika wa minal jannati rafiqa. Ngemben nalika kula sampeyan mlebu swarga niki sing laden-laden dadi kanca ya Al-Qur'an. Sampeyan kepengin duren niki Al-Qur'ane keloro duren. Lagi musim duren enak teman. Mulane kula tak rasa kaya-kayane nang donya sing ming wis nang swarga ming kula tok. Mergane napa? Kula rong taun nandur duren pada teka. Alhamdulillah. Ora taun duwe wit pete alhamdulillah pete musim pete teka. Alhamdulillah. Niki kaya wis nang swarga. Apa maning sekane duren murah wis anggere wali murid blembing gawa sekerdus. Tak kira isine loro, isine 10 iso meneh-meneh. Nek orang nandur ya alhamdulillah. Niki kula panjenengan monggo niki Al-Qur'an wong-wong sing ahli nang donya gelem deres Al-Qur'an nang swarga rafiqa dadi teman yang paling dekat. Kula sampeyan kepengin madang iwak ati niki Al-Qur'ane melayu keluru. Kalau sampeyan kepengin mangan durian niki Al-Qur'ane nglurokke. Kalau sampeyan kepengin napa mawon niki Al-Qur'an sing arep nulungi dadi kanca dekat kali kula panjenengan sedaya. Mulane kula pesen banget monggo sing iso maca Al-Qur'an, Al-Qur'an sareng-sareng diwaca. Sing wis ra iso weruh Al-Qur'an atau dipiyambake ra iso ngerti napa wonten ibune kula niki putrane Mbah Kiai Haji Nur Hamim Broto Kidul. Ora iso maca Al-Qur'an jajal. Ngertatane ya apal kabeh. Yasin apal, Waqiah apal, Tabarok apal. Sampai surat Kafi apal. Ning tak sodori Al-Qur'an ora iso maca. Kalau ngasih mbok, lah kepripun sih jenengan? Ya mbok wong biyen wong tuwake pokoke sing penting kemasane ngaji medhok wis. Ning alhamdulillah Yasin apal, Waqiah apal, angger ajeng sare ibu kula niku mesti deres surat Tabarok apal. Sapa wong arep mapan turu kok maca surat Tabarok ngemben nang alam kubur padang. Seandainya malam niku sampeyan matine wajib suwarga. Niki pesan kula nembe hormat menika lari-lari khotam
niki karo kanggo ngelingake kula sampeyan. Dadi ngati-ati ngesuk nek kula maring Kaliwungu kok idin weruh Quran nang dhuwur lemari kemebul dijokot niki tak dongake mlebu neraka. Kula nate mertamu tenggen tiyang kula niku ditakoni surat jin menika juz pinten Pak Kyai? Juz 13 jejak Al-Qur'ane tak bukake. Niki bahasa dibuka kerebul anu zaman mas kawinan durung tau dibuka sama sekali. Muga-muga wong Kaliwungu sing kaya tak dongakna mlebu neraka sisan. Enggal-enggal dijokot dibuka padha deres Al-Qur'an. Insyaallah kula sampeyan Al-Qur'an diwaca niki mangke ten ati menika padhang. Arep rengut karo bojone ora sida. Tapi nek kula sampeyan Al-Qur'an ora diwaca bar mari bar syukur lan deres kulhu niki kula sampeyan mangsa butuhake rasane japlu gae. Kadang kala sing lanang dik nyokekna wedang lagi ngokop enak banget ngokop. Insya Allah Al-Quran diwaca jaminane mulya dunyane mulya akhirate amin Allahumma amin. Sing lagu terakhir sing jenengan apal mawon lagu napa Kang? Kula nurut saiki. Sangu mati tutu bondo tutu sawah ingkang ombok nanging iman kang sempurna nanging amal kang den tampa nanging amal kang den tampa sareng oh jujugane omah gua tanpa bantal tanpa kloso sing omahe nono lawang cendelane turu dhewe nono kanca lan coweke turu dhewe nono kanca lan coweke ya asyikal Mustafa akasih binairil muna ya asyikal Mustafa akasih binairil muna wala roka basul sofa sofa sofa
niki intinipun pengajian menika sami sareng-sareng urip-urip sing boten saged Al-Qur'an kulhu ba'da maghrib kali ba'da subuh kaping 11. Insyaallah saben dina direken hatam Al-Qur'an. Niku kula wis perasaan niku mergane sing kudung jenggon sing medhok mandeng kula Kiai nemon malah lawas arep oleh amplop ora apa-apa. Yang kiye sing wis setengah telur ngarit. Jadi kula nggih derek perasaan sedaya hilaf, sedaya kelepatan saestu nyuwun pangapunten. Mangke kanggo ngeni kiai ingkang langkung sepuh saking kawula akhiron hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.